Wilujeng dalu Mas Lendem. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat. Kula sehat walafiat boten wonten alangan setunggal menapa saged menghibur warga masyarakat wonten tlatah mriki nggih menika tlatah Sumberjo Kulon. Alhamdulillah. Bakune anggere awak iki diparingi sehat, didasari semangat, insyaallah apa sing dadi tujuan panjenengan dipun kabulake dening Allah taala. Amin amin amin. Sedaya kekarepan mugi-mugi tansah pinaringan dening Gusti Allah semanten ugi warga masyarakat Sumberjo Kilen mriki. Lah panjenengan pripun pawartos? Lah aku ki panggah sehat. Awakku ki ora tau loh sehat. Momo loh dilu ngono mesti sehat. Langsung waras. Langsung waras. Menika lah nggih Mas umur sepuh menika kan kesehatan wajib untuk dijaga. Betul. Umur ki ra kena nggih ukuran. Sepuh umure ning jiwane kudu semangat 25. Ah, 45, Pak. 25. Lah kok 25 ketuaan. Oh, 25. Alhamdulillah kula nggih semanten ugi. Nggih, mula kang saka kuwi Mas Rentem muga wae nggone kepareng sowan ana ing Sumberjo Kulon kula lan panjenengan iki mangke saged dipun tampi dening warga masyarakat ingkang tujuanipun menghibur warga masyarakat Sumberjo Kulon anggenipun ngawontenaken sedekah bumi utawi bersih desa utawi memetri desa. Ulang tahun ke-300 warga masyarakat utawi desa Sumberjo Kulon. Amin. Ulang tahun yang ke-300 nggih Pak nggih. 300. Dasare masyarakat mriki sayuk antusias guyub rukun nunggal cipta rasa karsa lan karyane demi desa demi kemajuanipun desa Sumberjo Kulon. Alhamdulillah res gotong royonge warga masyarakat mbuktekne dinten menika saged bersih desa. Bersih desa. Ngantos panjenengan ingkang minangka dalang menghibur mriki wayangan ringgitan sedalu natas. Kabeh mau gumantung Bapak Kepala Desa limomong kanthi cara ramban cindhem ban cinadan ora beda cara kabeh dianggep dadi anake mayungi padha wae ora dianggep sapa-sapa ning dianggep anake dhewe. Nggih, napa melih Bapak Sudi menika kali Bu Alfi? Heeh. Dalang. Jan blaker. Aku mbok anggap apa ning kene? Lek iki dagelane percil CS koclok ya kuwi. Sik to. Iki dagelane iki aku nyapa batang ijak momoan. Kok enten swara tanpa rupa menika sinten nggih? Lah iya. Iki enek suarane ning ndi enek rupane iki sapa ki sing muni botang batang percil. Lah kang aran Jempri playangane lolo Banaspati rempeyek kacang ijo. Lah dalah. Kok sampean iki ngremehne aku. Wong ning kene iki sampean karo aku ditelepon Mbak Lurah. Endi? Iki sapa suarane sing muni telepon Mbak Lurah ki endi? Mas. Niki lho. Sentem. Duka. Lah kula teng mriki piyambakan lho. Lah iya. Wong kula kalih jenengan dalu menika kan ditugaske kali Pak Suwe. Ora lho mongko sing ditimbali niki percil kok ndak ketok ki nang endi? Kula teng mriki Pak. Ya Allah. Terus yang niku Pak Minto Mbah Lurah, Pak Minto. Kok mung suarane tok Mas Rendem? Lah nggih mosok kecepit ning mau. Pak Minto Mbah Lurah. Lah. Dem. Dalah. Percil ndi? Duka. Pak. Lah niki enten suarane lho. Lah iya. Mosok yo gak mosok aku ki wis entek iki aku. Kang Cil. Wong gak roh aku ya. Mosok kowe, Tem. Wong sak minibane roh pripet to, Pak? Sik, jajal usapan mripatmu usapan. Lah sampean lo ndelik ning kono kok iso micek-micek ning kancane. Tak usah besok. Lah, sitae. Pak kok koyok lilipen to mripat kula. Delok. Lah. Roh. Lho. Warung etan balik desa. Aku ning kene nyok-nyok aku ning kene iki lho. Kok iso warung balik desa warung balik desa. Wah, aja ngremehne. Awakmu ning warung etan balik desa to? Kowe lak di akhire dadi tenan kaya ngono ki getun lho kowe. Gak ora iso delok sinden. Aku kancamu. Ora apa-apa ora roh mek percil tok ora apa-apa anggere roh liyane ndak masalahne ngendi percil ki mau. Ilang, Pak. Kan aku gak rohne aku. Ilang ning Pak warunge Wati ngono lho, ning kene anu ngono lho. Ning Balong Kawu. Lho kok aso apa Balong wayake iki mbok yo nglenggon. Lah sampean yo ngono lho, sampean omongan karo kene lha aku ndekek ning kene meneng. Aku ki sik pancen perlu karo Mas Lentem mengkono porsine dhewe-dhewe. Ya tapi lek pancen sing ngomong ku ngomong dhewe aku tak ngomong karo Mas Lentem dhisik ngono. Lah tapi lek kancane kesuwen ning kene mangsamu aku bakul apa. Tapi kan ada suwi malah sumbut lek sedelok apa kowe ora getun ya Jan. Ya didelok-delok suwine karo apa lek suwi ra jamoman ya kaya wong gendeng aku. Oh, jadi awakmu pengen ngomong. Lho kene iki wong kene iki bola pelekku lho. Ora kowe pengen ngomong. Iya no. Wis ngomong kok. Ya. Wis meneng ae. Lah aku piye? Suwi wis meneng kok. Ya. Nyapa to ngomong barang iki. Mawi ngomong kancane ngomong melok ngomong. Bahasane kabeh melok ngomong. Wis ngomong wis cukup.
Niki acarane bersih desa, Mak Cange. Wonten desa Sumberjo kula lagi ngoten Mak Cange. Kleru gitu. Acara iki lho, bersih desa lho, Sumber Kulon iki lho. Bro. Wow. Acarane bersih desa Sumber Kulon iki boloku dhewe kuwi Tulungagung, Mak Cange. Wow. Sumberjo. Lang. Lah, lurah. Ngono kok ya dipilih lho karo masyarakate kaya ngene iki. Dadi awake dhewe ning kene paribasan iki urip bebarengan, ya ora? Rukun. Jamong mana kok menang ae iki piye to? Lah jare aku kon meneng. Mas. Kowe iki lho maca apa? Hah? Maca apa? Lah jare kon meneng Kaya nyambut gawe tenan. Nah aku ngomong sampean bengok. Wong dadi kok awakmu ngomong. ngewohke, kene ngomong disalahke, kene meneng ndarane maca. Maksudnya ben kompak ngono lho, Pak. Nak Sampeyan niki karo aku. ngomong. Kompak iki apa poli kok kompak? Lah Maksudnya saling besi. Kompak iki yoga nutuk bareng kuwi kompak, poli kuwi ya perlu kekompakan. Iki Kur maksud- perlu kekompakan. Saling- Masa omongan kon kompak apa ya iso? Bersatu lah, bersatu. Paham? Bersatu ki Pak aku bojomu. Nah, Lah apa gak gelem aku karo kamu. Wong kowe saiki putih. maksudnya piye maksudnya awakmu ngomong awak dhewe melu. Melu wae yo Melu ngomong bengok. dhewe. Dadi aku ngomong kowe yo ngomong dhewe, kowe ngomong iya. dhewe. Kan yo penak to, Pak. iya. Dados dalu punika kan acarane bersih desa. Mergo arep dikaya ngapa Lah, ya, Nduk? nggih, boro-boro Awake dhewe nggone keparang paribasan, sowan ana nggih, Sumberjo nggih. iki. Monggo monggo ndadekake rokok-rokok berarti es teh. muga wae warga masyarakat dadi warga Jak lontong, kopi susu, teh. Ora kuwi karepku ki ora ngono kuwi. Isine iki lho bengi iki apa? Iki gene lurah boloku Pak Suhardi, Mas Suhardi mbiyen tau lunga karo aku dekne Jepang ning Korea, aku ning Hong Kong. Lho, mbiyen Nganu awakmu yo dadi TKI to. di penjara Oh, ngono TKI blas. Rumah saku nek padha karo Pak iki mau. Iya iki bolo, Bro. Dadi Pak sapa sih? Pak Suhardi. Suhardi. Oh, kadek apa Suhardi? kangelan Mas Kedek ngono lho. Kedek, Pak Kedek. Masa kedek. Lho iya mah aku kok balure sinten? Kedek cak. Lho, Mas Kedek Mas. BK BK ning napa? Balung Kawuk. Oh iya. Mas Kedek Sing bau reksa kok. Heeh. Mbak Reksa, Balung Kawuk. Kawuk. Menika niku wisata yang sangat luar biasa tengah sawah. Wis enak nggone. Sampeyan pernah rono apa rung? Hah? Wis jelas urung tau wong kowe. Lah, awakmu kok pernah Wah, kok Pak Minto dolan mlaku. Ning omahe mangane mung tempe karo tahu jajan. Lah awakmu pernah jajan. Lah aku ning kono ning gene warunge Wati. Apal Bro aku ning kono. Aku sering lho Pak ning kono Pak, ning Balung Kawuk. Ning sering ning kono ya karepmu ora karepmu. paling ngutang. Iya to wong iki. Wong iki kudune lek ngene iki. Ora lho kowe ngenyek aku ora tau sapa Balung Bawuk sapa sing ngomong. Pak, Lambene Balung Kawuk. Lah ya aku muni apa mau? Balung konoan. konoan. Aku gak wani. Aku gak wani, aku secilik Iki kok dipotong titok boko cangkemku. Kok sampean ki acarane bersih Aku ki anggere malam Minggu mesti ning Balung Kawuk Nah. semayanan karo Mbah Kedek BK. Ning anggere aku tekan kono Mbah Kedek mesti renek ditinggal lunga. Masalahe wedi lak kon bayari. Yo sampean kudu ngerti ngono Apa kuwi. iya, Kak? Wong ki logikane ngoten. Kula kate Mbak Kedek, niku Mas Kedek niku bolo akrab. Lah kula teng mriki pun ping pinten lho, Pak? Leping 10. Ya kayak bisa niki. Lah Tak ngono ono kok. ndengenane ya wis, tapi niki acarane lah bersih desa. Bersih desa. Ngresiki desane. Ora ngresiki regete desane ben panggah apik kaya ngene iki. Dadi nek ngomong di ati nek ngresiki desane berarti desa Sumberjo Didol. arep ilang didol. Awakmu piye to lehmu omong kuwi kok Anu lho, kowe ngurus ana debok ngono lho aku sing Oke, ngomong masalah. ngurusi Iki debok. bener. Wes, oke lah, wes. Oke. Wes, ya kowe. Ana, Oke. Aku ngurusi debok sakmene. Kowe ngurusono lek mu nyocot karo kancamu. Ya, iki pokoke iki grupku iki. Aku melu sapa? Melu aku no le. Oke, aku melu awakmu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Wah, iki gede dhewe sapa iki? Kok iso mau hitung gede dhewe kuwi Wah, lho. kaya genset ngagrok. Kuwi dudu genset, Pak. Apa? Kuwi sound control. Iso kontrol dengkulmu. Padha karo iki sinden grupku, sampean ngurusi sewengi iki ngurusi debok. Kowe meneng ning kono, rokok ana, iki tak urusane cacah cilik-cilik iki. Asik. Kowe lak milih-milih sing ndi kowe le. Lah aku iki yo apik iki. Aku sing nomor 2 aku. Sing iki. Nomor 2 karo nomor 3. Aja. Nomor 4 ya apik iki. Kabeh
kabeh kok apik karo Mas aku. Wong iki mbok sitok ae milih. Lah piye apik Kriteria wanita kuwi milih kok apa? Jajal teko apa nih? Aku yo ndelok teko wajahe lho, Pak. Lah kok iso? Karena wanita itu ada 4 perkara yang harus dinilai Apa? kalau memilih wanita. Apa kuwi? Dari wajah, Hah? dada, perut, bawah perut. Lah wajah? Nah, wajah kuwi ibarat kota Magetan. Apa le? Makin dilihat makin bikin gregetan. Oh iya ngono ya. Gini iki ya. Wah mending iki. Lah sakisare. Dodo. Dodo. Dodo ibarat kota Surabaya. Apa? Suka dirabat tapi bikin berbahaya. Asik. Lah sakisare Dek. Perut kuwi Semarang. Semarang ya. Semakin mendekati area terlarang. Oh iya bener. Sakisare bener. Sakisare perut, bawah perut. Apa? Kuwi ibarat kota Sidoarjo. Apa, Le? Sing terkenal lumpur lapindo. Lah kok iso? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendul. Kuwi nak wong wedok. Tapi lah Pak Minto. Pak Minto. Sekelas Pak Yayi Minto. Kakung, Ya, lanang. Lanang ora, liyane ora. Iku mau Pak Minto tok. Pak Minto. Kuwi lek cara kotano apa ki gurung talu. Kok iso gurun talo? Gurung diapa-apane wis tela-telu. Pak Minto kita ngono ya. Ngecek karo Pak Minto. Awakmu kuwi lek Isane ngomong nyapo. Aku lho ngurusi iki. Urusanmu debok. sampeyan pun debok. Urusanmu debok, Bro. Adik, Karo udut. aku njaluk sitok. Sing Kowe ndi? nyilih sing ndi kowe sing Hah? milih sing ndi? Milih sing kae. Sing kene. Heeh. Nduk, iki ya. Oh, oke, Apik iki. Ini sama aku. Sini. Sama aku. Apik kabeh, Pak. Aku tapi luwes seneng sewegeri lho, Pak. Karo dalan. Ojo. toto ngene iki rumah aku. Sini, Adik. Aku ra milik ben-bengi aku arep kono. Murah lah kowe. Alah paling nyawang tok. Wang tok. Nyawang-nyawang timbang mek petuk arang-arang ngene iki. Tapi kan ora iso maklek. Ora iso demok-demok ora iso. Ora meng sing macaki sinden-sinden mau aku. Ora percaya. Dengenane sinden. Nyapa ora percaya? Lah dengenane ndi sinden suruh adang mbok pacake malah dadi badut. Sopo kae jenenge? Lha pacake malah perot ini. Gak percaya aku pacake. Kok kono arep macaki sinden aku ya ora percaya. Ora percaya. Lah iki dandane ayu-ayu kono kok gak iso macak dhewe. Lah, uang kaya ngene. Aminor, Kakak. Nyapa? Urusamu sinden. Lah terus. Ora oleh kene urusaku. Pak, iki terus tapi kita ini harus bersinergi antara Oh, enggak singing bisa dan musik, urusanmu loh. hanya sinden. Kalau mau nembang ya silakan sama sinden, jangan sampai kayak musikku. Tapi sing terus piye wayangan ki koclok Bisa karepmu wong rene mek nggawa mikir nggawa ya urusana sinden. Ngeten lho, Pak. Tapi kan sing ngadeg karo sing lungguh kudune padha, Pak. Harus bekerja sama. Sing ngomong ning sapa? dhuwur karo Sing ngomong nek ngurusi sinden mau sapa? Aku. Aku ngurusi apa? Debok. Debok. Dadi urusanmu mung karo sinden tok, ora kenek nyangkut paut yang lain. Oh, dadi sinden tok. Sinden tok. Yes, Ora masalah apa-apa. Ayo, Pak. Lah tapi musiknya piye? Napa nih? Nembang napa? Cangkemku karo cangkemku iso. Cangkemmu dhewe. Lha iki lho nggih lambe. Oh, iya lambe. Kapela iki lho. Awake dhewe. Kita kan bisa multifungsi. Kelas. Nembang ngantek rong lagu enek dagelan cangkeme melonyoh. Lha nyapa mlonyo? Nyapa urusane? Kok ya ora urusan. Ora masalah. Lah kowe ya nipung ya ngebas ya Ya gitar band, ndak ya masalah. melodi. Jajal apa? Kene dagelan kene wis dagelan cangkem terlatih kok. Iya, Pak anu sone wae Pak anu, Pak Balura. Pak Kedek. Pak Ketek. Ayo, mari ya. Nyanyi ya. Lagune napa lagune? Anu apa? Kari manis. Oh ya. Kurang manis. San ngene ya. Iya. Iso panggae. Kowe bosok. Live perform Pak Kedek Audio. Let's go. Kuwi apa? Apa ta Mas kene ngono ne? Middle. Oh alah, mosok leng. Middle lah ya ngono son-sonan. Oke. Oke. Sepira. Apa lagi? Kari manis sepira kari manis. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis kang riko mikir sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi gula.
toilet. Anu ketoke bar mangan watu iki, Pak. Saman ingin ya. Kok tak goleki yoga murane koyo. Nyapa kok ngono barang sampean. Kok rumah saku nak base mau ceblok ayo. kok piye. Dung tek dung deng dung deng dung dung tek dung dung deng dung tak dung tek dung deng dung dung deng tak dung tang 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 tek Kurang manis tambyai kula lutong tang lutong tang ton dedet dedet tang ton. Wis ya wis dong riko mikir sing kuno Kendangnya bro kaya nek kodok to lho. Iya. Sampun iki. Iya. Sengisruh nyapa. Hei, aja ngesro kancane. Aku jaluk bagiane nyanyi. Jaluk Pak. Jaluk ketipu ngethok lho. Ora oleh. Pak. Ora oleh. Lho, Pak. Ndak wis ora. Wis ya oke. Awakmu sing ngendang ngene. Wis. Nyok tak kei rokok lho. Ya. Sepoke ra entuk. Sik tak jukone mari kene. Dik, jukone rokok rong bal, Dik. Alah, wis rong bal. lek renak minimal rokok sak pres rong pres ndak akan pakai Lah musik rembuk kei sekar rokok gadung. apa lho? Aku lho karo lurah rong dikei rokok. Jare awakmu saiki yo nganu bos rokok. Lah ya aku ki lho karo bal lurah rong dikei rokok malah aku mau tekor jare kocok. Lah rokokmu apa? HS bilang. Oke. Heeh. Oh iya, apik. Aku iki tenang. Heh. Aja wenehne bose. Iki tak balen iki aku iki. Oh iya. Ya. Bangga tidak bisa muni selama aku ndak dikasih. Oh, dalang kocok iki ya iki. Nyapa kok iso majeki kono barang. Nah, wes iki ajal tulung. Ayo. Halo, muni musik ya. Stres aku. Aku musuh cah iki. Awak dhewe kan. Mbak Lurah, aku dek kene Blitar tekor 3 juta musuh. Pak, aduh, kita salah orang, Pak. Salah orang. Le, salah Cah, orang. iki Mas Percil arep nembang karo sindene dhewe. Yo. Nek nabuhi sing apik ya Le ya. Acil, Pak. Mas. Oh, alah dek. Wis kena nggih ngerokoki tukang. Nadane. Oh alah, bangun ning omah kuwi lho kok golek rokok ning kene. Coba ya. Pakai A. Kamu yang velocity aja. Oke Gari. Sing ayu lho, sing mesem. Gari manis. Kuryang manis nambyai kula. Seneng aku nek ngene iki. Wes ya wes. Dong riko mikir sing kuno. Enak. Bareng-bareng ya kecil lho. Penak. Sik genti. Ya iki lho. Lungguh. Ya sapa sampean jalan? Pipit Sing ndi? kidul dhewe. Sepundi Gak kena bos kuwi. Kuwi Ya, gak Pit. kena kuwi. Kuwi Ya, gak kena. ngadeka. Pak mosok sound control dikon joget. Ya, iki gak kena bos kuwi mungkur-mungkur aku. Wis to peneke dipangan. Iki padha karo kulkas 2 pintu lho iki. Wong iki rasane koneko apa sing diparingke disyukuri dinikmati. Nggih, Pak. Tapi apik Pak iki, Pak. Apik. Kena Iya. sasi ngarep kena nggo korban. Pak iki, Pak. Kurang ini. Ya diobo diwarai dhisik. Nduk cayu. Cek. Oh iya kena. Gari manis. Ngene lho. Nggih. Urung. Kurang man. Ora mbok sabuk kene sik. Nduk cayu. Gari manis karo mesem. Akurang. Lek kurang ngene. Nah, manis nambahi iki diunyerne gula ngene. Nambahi digulung. Ah ya. Gari manis kurang. Sik ta Mas. Kok padha to tak sawang iki karo. Ya ora Pak, kaya beda. Padha. Ora. Ikine ya padha, ikine ya padha. Alah, Kok tekan kono. Pokoke lek kari Mbak anu Dek Cayu, kari ning kene ya. Oke. Kari manis. Akurang. Asik. Nyapa kok ngene barang kaya terawangan. Yo didelok lho. Gari manis, kurang manis, nambyai kula. Masuk. Wes ya wes. Dong riko mikir Ya. kuno. Asik.
kari-kari manis guriang manis kari nambyai kula wis yo wis ang dipikir apa kerasa asik joget Pit ben joget areane iki aja mek manggah kene ya saya mengisor ngono lho. ora kena emang duh emang asik menika contoh sumur bor ibu-ibu nggih contoh sumur cor menika nggih nyapa Kok iso cumur cor lho. ora lah sampean jogete mbok kaya mbak-mbak lah nyapa kok joget ngisor ngene tok Lah sampean ki lek ngodo ndak genah lho, Mas. Aja meneh kok Mas Percil karo Mas Rendem. Aku ning omah iki Pak iki sok mbayangke Bu Pipit indahane lek mlumah bae. anu Jenengane lek ngodo sing genah ngono lho, Mas. Wes, Aku ki kon piye ngono lho. aku wis genah jogete sing enak dolane kari manis tung tung dentak tung tung dang tong dang tong tong blaket gur nang kito Lah ya contoh nang ngono. itu blak blak tung tak ding dang ding dang Lah kari manis tung tung dentak tung tung manis tambyai dang dang blak blak tung tak tung dang tung dang Pit nggih, apik ya Mas Percil. nggih sae. Lah ya ngopo dadak merintah liyane mbok kono wong apik kono. Lah nggih. jajal iki lho iki boyoke pedhot apa ora kok iso boyai pedet bikinane lho sinden klepe pedhot mlakune ngene kae ini suatu pembelajaran ngoten lho Pak ayo kari Pengetesan. 3 2 1 jogete sing kari manis aku riang manis nambyai kula Rodok nyisih Mas Percil aku arep nyawang bokong. Rodok nyisih aku yo melu nyawang. kuwi nyapa to kok melok iki urusanku Rumah sakit kancane golek vitamin lek mau ngalang-alangi. Dadi aku yo butuh vitamin lho. niki kan untuk menghibur masyarakat Nah. to Pak sing penak ya kari manis kuriang manis nambyai kula wis yo wis dong riko meken sing enggak kena iki enggak kena iki Napa? iki enggak kena diapa-apa nih oh bae kok uangnya lho Pak iki wong saka kes mati sisih kok gak kena wanya Ganti. ganti sing ngendi sesuk diweni oli kok kes mati sisih Jajal Mita. Mita iki piye jajal? Mita Iki jadi- belum pernah ini. Oh, iya, Ini kena. masih original nih. wah Pak iki lagi netes kondok lho Pak iki ya Nah, ora apa-apa ta Le jajal sip iki Nggih. oh walem Pak tangane anyep iki lho Pak. kalem le sekali bengok majeng mriko nggih Cahayu ada mana Nah, coba langsung kendangono. ayo wis ngono wis barang lah sembarang atau ndek oh Pak kalem-kalem Pak kari manis kuriang manis nambyai kula enak iki wes yo wes dong riko meken sing bocah kok pinter mon iki bocah ndi to Pak Pak Hah? daleme pundi niki Mbah. iki grupmu niki grupe Teko ibu aku ki ora parti ngerti alamate mergo lek aku ngerti alamat iki bahaya. Sing ngerti mung ibuke. oh alah sampean parani mesti Tak parani ae. terus mbok kontol jamu balik jadi Yo Hani jajal Hani. Hani gini Hani. Hani lagi aku ngerti Pak Iya, iki apik. jogete penak iki bocah iki apa mana sama lo suarane lho suarane apik bocah iki Pak kok sok Pak Minto kok mbok duduh iki lho Diren, di nadan anu nih niki. Iki lho, sekelas ayang-ayang, Pak. Lagi lagu, Pak, kudune, Pak, bocah ini. Ini, Dok. Nadane, Mas. Nadane. Ayang-ayang, Mas, nadane, Mas. Jan bodine kaya angkrang. Bodi koyo angkrang itu Angkrang ngene bangkeane cilik dhuwur rada montok iki bodi angkrang iki. sekali nyokot mesti luwara Tenan. Ya. angkrang kok Ayang-ayang nduk jajal karo iki batang iki jajal coba. mosok badang Coba ayang-ayang. Madep. Sing apik, Nduk, Han. Iki dites karo Mas Percil kon nembang lagu anyang-anyang. Ayang. Lagu, Pak. Apa? Anyang-anyang.
Ayang. Berarti ceratrit ngono. Ayang ora anyang-anyang. Cacah ki lek pake mesti diblondroke lagu napa? Ayang-ayang. Anyang-anyang. Coba. Duh. Bareng ya, Dek ya. Iya Mas Ji. Dua keempat. Duh, dewa-dewa ning asmara laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Sik apik aku lek duet karo Lilis apik. Lah pripun? Ah, yo Lis, bareng Ji, Ro, Lu. Duh, gede dawa. Wek sapa? Hah? Gede dawa. Duh, dewa. Wae sapa Pak anu ningali? Nek Pak Minto. Apa Iki yo ngawur. Itu, wi. Masalah delok nggonku kuwi ae. urusane wis wayang. Iki tuwek. Pak. Pak, dewa-dewa ning asmara. Krungu-krunguku kok gede dawa. Iki Dewa-dewa. Iki sunane Pak Pujiono iki wau. Iya. Bolo-bolo panitia ngono ora dianu ya, Cak. Cak, Cak, budal ya. 3 2 1. Dewa-dewa. Budal. Yo. Duet sing apik ya. Sing apik ya. Duh. Duh, ndoke teko. Masalah. Niki nyapa lho panitia senengane ngene iki lho. Matur nuwun. Suarane apik kepenak, jogete ya penak. disawang jogete ya penak ngeten iki lho, Pak. Kula niku sentremen kalih ngeten-ngeten iki. Ngoten niku saged napa-napa. Digarap niku lho sae-sae. Garap apa kan? Maksudnya digarap dengan gerakan, dengan garapan metode lagu vokal, metronome pas, garapannya musik apik, mesti garapannya kabeh dadi apik. Jadi pancen yo penak. Nggih. Ngoten. Ora mung Mbak Hani sing penak, ora mung Mbak Mita sing penak, ora mung Mbak Diah sing penak, kabeh penak. Lho lha niku. Masalah ini kan komplit. Kados jenengan ngeten iki para sinden menika komplit sedanten. Nyatane yo nembang apa-apa ki yo iso, dijak piye-piye yo manut, dijak garapan model piye yo tetep tak candak. Nah, masyarakat ya wis do ngerteni dadi seksi dhewe. Iya. Iki ana pundutan gending Mas Percil. Kejaba saka kuwi engko Mbah Lurah ya munggah ning panggung. Anu Mbah sinten? Mbah Gedek. Gedek. Sugeng dalu Ki Dalang Minto Darsana kula nyuwun gending podang kuning Persitayub saking kula Mbah Markam. Niki pepunden kula. Oh Mbah Markam. Sesepuh nggih, sesepuh kula nggih. Podang Mbah Markam podang kuning nggih. Wow Pak Pujiono pun sampun. Niki mengke bente siarane karo Mbak Sulis, karo Mbak Punjung, karo Mbak Luki. Wong sindene kathah gampang mriko mergo sindene. Dalu niki mang kebak rasa syukur bahwasanya menjadi nyapa? Menjadi apa? Pak masalah. Pak nggo kanca Pak, wah berarti kancane. Pak nggo kanca Pak. Bocah ki yo nusul neh lho. Wong iki tak kandhani, Le, Nduk. Kok iso le lho. Maca kaya ngono kok iso le lho sampean. Dewa, nek aku ning omah pancen le manen lho. Tak weling lek Pak iki sik lagi nengah-nengahe arep nembang kowe aja nusul. Pak, lah aku wis anu kebelet lho, Pak. Ning mburiye dirubung karo Hansip. Lah kok Lah saking ngerti nek Sindona ayune kaya ngene iki ya dienggo rebutan cah nom-nom to, Pak. Oh, berarti sing dikruyokmu awakmu. Aku, Mas. Sing nyolong HP awakmu berarti. Sing ning mburi kono ta bal-balan sore mau ta? Bintang tamu nyolong HP iki. Lah jare kok dikroyok Hansip nyolong pemean. Malah nemen. Mbas. Nduk, Mbas. Lah kok Mbas? iki zamane kan wis zaman milenial. Tembang-tembang sing lawas racake do ketinggalan. Awakmu nyusul pake harus bisa menyesuaikan diri. Buktikan lek panjenengan memang bisa mengikuti arus. Jajal nembang. Wah, kula pun ngetutne arus kalau wingi. Arus apa? Nggone nambang ki aruse nek gak pas Ini lho, Cayu. Berantas, Mas. Cayu. Kuwi kali. Aku lah karo suarane sing situake apal. Iya, Mas. Oke, Probo suarane mesti asik. Enak. Mesti. Ini lah suaramu aku ora. Pak, niki kula beto kanca, Pak. Mbak Proborini. Heeh. Niki benjing kula langsung niki berangkat dadi karuan. Nggih, Benjing ngilen, Pak, ngilen. Pak D. Umroh.
bergempol iki lho. Ya wis. Ya Mas aku nang ngulon umroh. Sing umroh ya sapa? Menengo, Mbas. Iya, iya, iya. Kok Mbas kuwi lho? Lah kan Mbak Mas. Oh iya, disingkat Mbas, Mas. Ini mendur kan, Mbak. Nuwun Mengisor, sewu Mas. Pak De. Nggih, kula niki kan kali Mbak niki kan kembar to memangi Pak De. Kembar. Dados ten pundi kan ngintili. Intil-intilan ngoten lho Pak De. Berarti lek sampean tindak Nggih. kembaramu selalu Ngintili, Pak. Ngintili nggih, ngoten lho dados gandeng renteng niku mesti kali niki. Wedok padha wedok harus saling Ngintili. Lek lanang karo lanang ngontili, Pak. Aja ngawur lho, Mbak. Bayi lanang karo wedok. Isini lho, Mbak. Ora. Gawe blangkon pinggir sumur. Apa, Mbak? Lah ora sumuk. Iki anu lho. Iki tekse parian ngono awakmu dijak Kembar ya. Paling gak iku dol tinuku sing enak, ABC niku sing apik. Oh, dol tinuku. Kene sing ngadol awakmu. Sing tuku. Sing utang aku, Mas. Oh, tuku. Lah ra di duit lho. Iya utang saya. Gawe blangkon nang pinggir sumur. Warga masyarakat Sumberjo Kulon muga-muga panjang umur. Nah, yo ngono amin. Gawe blangkon karo nggawa tampah. Warga masyarakat Sumberjo Kulon muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Yo ngono. Enak, Mas. Kembang turi ditandur nang pinggir sumur. Pak Suhardi muga-muga panjang umur. Amin. Ya iso lho. ana rengkek nggih nyabetke pari. Pak Kedek Muga-muga ndang anu ku wis keri. Lah lambemu kok rumah. rezeki. Anu rezeki, Pak. Rezeki, Rezeki. Pak. Pak Kedek muga-muga pikantuk rezeki. Lah wis gawe pantun. Rene. Nyapa, Mas? Luru wong luru rene. Hop. Siap, gerak, siap. Nun sewu. Anu mak sakit kula seneng. Manuto. Siap. Mak tak suwedok biasane. Manuto. Iya, yang Adik, nun sewu Dik Prabu. Iya, Kakak. Kalau yang lagu sekarang bisa karena Bapak tadi minta lagu yang sekarang jangan Oke, lagu. bisa. Coba menengo lambemu menengo tak ngomong tak suwedok biasane. Kamu Iki lho, ngomong kok engel. sing ngomongi lho sapa? Lah awakmu iso lambemu kuwi lho. Minta veloknya, Pelok ya, Nduk. velok. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa? Aku njaluk duit, Mas. Minta Kamu velok. jawab. Lho nadane iki lho. Rumah saku woy. Nun sewu macang ini Kita kan velok City Velok bareng-bareng. City. ya. kok minta pilok apa mau untuk ngecat geledekan? Boten. Pilok iki, Pak. Ini nadanya, Nada. Pak. Oh, nada. Pelok bukan vilok. Nah. Coba, Mbak. Coba. Menengo lambemu. Ini pelok 6 ya, Mas Dan? Menengo lambemu. Disawang sik. Mas, telu ya, Mas. Telu apa kok menengo lambemu? Itu njaluk Iki kan 6. kanca telu kuwi lho. Apa, Mas? Apa, Bos? Enak apa, Mas? Ana apa to, Pak? Enggak sih koyo bakpao ya susu ya. Ana apane to? Ora apa-apa. Coba. Sing enak, Nduk, sing enak. Kok nembang karo iki, Badang sitok iki. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau. Hami mau malaya. Tak pernah hancur hati pikir kau bersepai. Hami mau malaya. Hop. Ayo iso ora? Ora. Iki Yo harimau. iso to, Mas. Kowe kucing. Iki lagu anyar ngono gawe ngene iki. Ayo. Aku apa, Mas? Kucing. Lah kok malah cilik to, Mas? Piye? Iki wis harimau wis beda. Hami mau. Nah, Hami mau. alah, Kok iso mbok jutek masalah. harimau. Lah kok wapi ngene, Pak. Ya ampun, Samlo wontos. koyo walit ya, koyo jenggote walit. Lah kuwi kaya wong kena tumor lek ngono kuwi. Ngene lho, Pak. Lah, Ya malah kuwon. Lah lak ngene lho koyo wasite Bahrain. Amet alkap. Koyo mau lho, Pak. Sekali lagi ya sama kendangnya ya, Bos ya. Coba kendangnya alon-alon aja, Mas Jaipo. Iya. Aduh, malah dadi minak goci. Dadi opo? Lah kok nyamuk kok kecantol ning ngono ki lho. Iro ku nyantol lho. Pasang kene lho, angel men to. Wes, Pak. Kendang Mas. Mas Percil, Dalam. mburi kon mbigroni Oke. sebagai penari latar. Siap. Ah, Niku ya. sinten? Kabeh. Sinten? Bang ya. Dikompake. Heeh. Hami mau. Ngeten-ngeten nggih Mbak Yu. Ya, oke. Ayo. Kendangnya dulu, Mas. Tung tok.
Nyawa Pak. Iki sing terakhir iki apa? Harimau Malaya. Sampe jajal. Jajal kelap. Iya Pak, Piye, Pak, piye? Pak, beda. Pak Di, ayo Pak Di. Sampai mboten. Iya. Awakmu sing nembang kono sing anu. Gerak. Backing vokal. Karena aku ayo. Tiga. Ngene Pak, ngene. Pak, tangane Pak. Pak, ayo Pak. Pak. Jare mau pengen melu aja ta. Ora. Sampe tekok melu. Aja ta. Sampeyan ki meneng esenek sing ngobah dhewe iki wisan. Obah apa Ini ora siapa obah. deh, ya? Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Pak. Hamimau. Harimau Malaya. Ngaten niku tak Pak. Ya, ngaten niku. Oke. Isa Pak. Dono keder. Benar. Yo kecil Pak. Dadi koyo ngene Pak. Sakundake lho Pak. Tenan Pak. Wis dianggap wong stroke. Mboten Pak. Pas sing terakhir iso coweri Pak. Alah, iki opo kok masuk kiri-kiri. Masaku. Ayo Pak Di. Oke, semangat Pak Di. Oke. Dua. Iso ora ta? Iso. Iso ya. Ayo Pak. Aduh. Ayo Pak, cakar-cakar Pak. Lah kok iso ora kuat sih. Pak Di. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hamimau Malaya. Ngene-ngene ta. Sik panggah apik nekku. Ya kok iso Pak? Gerakmu kaya ngono kene jero wis ora umum iki. Sampeyan Apa lho tekan Malah melebihi gerakan kuwi mau. tapi lak kuwi gak njus. Kayak nogo. Jerene ulo. Ayo sampai. Tapi lak suarane ki nak. Sampai. Nadane liyane ya. Oke. Minta anu Mas. Apa? Jaluk apa? Jaluk duit Mas. Jaluk nada paling Nada. Nada koyo aku mau lho. Mayor Mas. Mayor ya lah nyanyi apa kowe mayor. Wis dibuktekke iki kaya apa sing siji. Mayor nyanyi apa? Mayor. Ayo. Now. Iki apa? Kok iso ngene kancane bojo. Now. Lagi. Nyapa to, Pak? Iki lho banyak. Sampeyan kok go kok. Ayo. Oh guru to. 3 2 1 yang asik saya. Mas gelang kalung wis tak doli. Amarga kahanane lagi sepi. Sakit. Tanggo mbayari. Iya. Angsuran siji-siji. Sing paling akeh Bank BRI. Amin. Ngomongne utang bareng. Amin. Sepi tanggapan aku dadi frustasi. Ya. Amin. Aku terus Amin. Malah gua angin ya, Pak. ning kono aku petuk karo Pak Hardi. Aku terus dijak ning pasar sapi. Kowe gak nyapok. Kowe lho nyapok. Nyapok Pak Hardi nyapok ning kono. Kok nyandak-nyandak Pak Hardi? Survei lokasi. Pak Hardi neng pasar sapi ki arep milih sapi mergo tanggal 6 kan dingke. Langke leres kurma. Korban Pak. Niki Pak Hardi mriki nggih. Kapure. Pak Hardi diaturi mriki. Tinggal ya, Pak. Nah, sakjroning panjenengan nembang Pak Lurah ben munggah. Iya, Pak. Mewakili. Ya. Mewakili anu nggih, pasar sapi iki Pak. mau, Monggo Pak Hardi. Parti monggo katuran mriki. Penontone wis ngentosi. Ayo Pak Hardi monggo katuran mriki. Bareng-bareng ayo padha nyanyi. Pak Hardi kendang ngriki. Katuran mingga panggung bareng menyanyi. Tak pernah lupa membawa apa. Pak Hardi
membawa apa? Tak tunggu mana sawerannya. Iki Pak Hardi lewat jalur evakuasi. Bisa plang-plang bareng mbok waca lho. Iki Pak. Nggih, monggo Pak. Wilujeng dalu Pak Hardi. Siap. Wilujeng dalu. Mas sinten? Niki ta? Kula Mas Picis Rajabrono, Pak. Mas Zengki. Selamat malam Pak Hardi. Malam Sugeng Dalu, Bapak. Nggih Sugeng Dalu Bapak. Alhamdulillah. Mas Picis Rajabrono ndak boleh bicara nggih Mas Picis. Mboten, Pak. Duduk kene karo Pak E. Heeh. Iki nyusahke kancane Mas Picis Rajabrono iki. Tunggonono ben ayem. Lho diaturi napa anu macange? Pun Dawuh, resane Bapak. Oh, nggih. kersane Mbah Lurah. Mbak Lurah. Sewu. Nggih, pripun, Mbah? Niki wau sebenarnya kula nggih mboten siap maju. Mbut. Lah kok saged Yang siap niku anu Gilang. Kalih Mas Babi. Gilang Oh, kalih Mbak Lurah Mas Gilang. Babi, kalih Mas Sanjun niku. tiga nggih. Artinya minta satu lagu mereka bertiga. Lagune napa? Lagune yang menyanyikan niku nyuwun sewu panjenengan. Oh, Oh, Mas nggih. Percil. Lah kula dipesen niku di WA niku. Pundi-pundi, pundi. Niki panjenengane nyuwun munggah. Sekedap, Nggih. sekedap. Niki kula tonton riyen, Pak. Sampeyan totori ya. Apane kondi? Apane Bang Gilang. mriki? Bang Gilang. Sinten, Mbak? Sinten mawon Mbak Lurah? Tresno tekan mati. Tresno tekan mati. Bang Gilang sapa, Pak? Bang Gilang, Babi kalih Mas Sanjun. Telu, Mas Sanjun, Sidoarjo. 500-an, 500 iki. Lho nyapa kok iso mbok hitung kuwi lho. Lah piye ora diitung bisa. Ya aja ngono ta, Bos. Paling gak iku ya kaya Kok 1.500 piye to? Nyapa? Wong papat lho. Lah nek 1.500 ditun 500 ji loro telu laku. Yo, sik. Kamu kan Mas Picis Rajabrono. Sik, Pak. Sik, Pak. Oh, nyuwune lagu niku Mbah Lurah, nggih, siap. Yo, Mbah Gilang, Mbah Sanjun Sidoarjo kalih Mas Babe yang kepengin nembang, monggo. Monggo. Monggo Mas. Gilang. Spot. Monggo disepoti. Sepati sepati. Yo, Sepati aja. bareng-bareng Mbah Lurahnya Indonesia. Sik sepot iki Jawa Timuran. Wow. Monggo Mbah Gilang. Iki lho cap, ocah rene ocah, lek nak percaya. Glontong. Ceko. Yo. Ono ndok ilae cak. Ana Pak Babe. Monggo. Katuran minggat datenge kanggo. Saking kata biyen sampun kawis tinggal. Rampak tandangane. Mbah Lurah. Ya wong loro Sumberjo Kulon. Apa ora penak wong kaya ngene lho dagangane. Iki lho. Yo. Iki wis kumpul cak. Aja meneh peno. Wong loro wong papat bakal nang badan. Nggih, menika. Oke. Pun latihan ket wingi. Sampun nggih. Oke. Weh, persiapan. Siap lah brondrone pinter. Siap. Sedia payung sebelum hujan. Ini napa wau? Tresno sampai mati. Ya. Oke. Kirose ngoten. Nggih, makanya kula kalih sareng-sareng kalih kanca-kanca. Soalnya dibisiki Nggih, nggih. Pripun? Pripun Mbak Lurah? Jaluke sing pinggir dhewe. Oke, Oh, pipit. Oh nggih. Kok pinggir dhewe sing putih? Pipit. Sing pikir Enake Mbak Lurah Gilang enake iki karo Buto. Ora ngono Mas Percil apa sebabnya Mbah Gilang kok njaluk pinggir dhewe. Nggih. Napa Pak? Biasane iki jane kan loro, nek Oh. siji ae cukup. Nggih. Mboten napa-napa niku punel Mbak Lurah. Kira-kira. Sing pikir kono tak kei pikir kono ya. Takonono pinggir kiwa apa tengen? Tek kono lho kono tak kei kono. Pinggir kiwa apa tengen? Mriki napa mriki? Manut, Mbah. Kanan apa kiri, Kanan Mbak? kiri. Oh, kanan. Oh, nek ngono ya aku nek pas kanan. Ndi, Mbah? Kono. Golek kanan iki Mas Percil, kanan iki. Lah ngomong ya wantep. Lah niki to kanan. Aku pinggir kanan lho. Pak. Batang iki apa kuwi? Ditak-tak Mbak Lurah. Mbak Lurah sing kanan apa sing kiri? Nggih mriko to. Oh lambemu dhewe. Ora apik tapi. Ini lho saya. Monggo. Lagune apa Tresno sampai mati? Tresno sampai mati. Tekan mati ya. Iya. Tresno tekan mati Piye? ujaka melambai. Tresno sampai mati musike melambai. Harimau. Iki lho nyapo. Bak yo ngono lah. Lho aku jajal.
jajal. Nah, pamundutane Mbah Lurah mriki mundut lagune niku dijekne anu. Ha nggih. Mas, iki minangkani pamundhute punden Bapak Markam. Sing apa? Mbah. Iki urung iki. Dereng lho Pak. Lah kono wis ngekai kono urung dhewe kok. Oh, Pak Hardi iki urung. Pak Hardi iki njaluke DJ-an. DJ anu Pak. Iki lho kula totone Pak. Iya, Pak Hardi request DJ ya Pak nggih. Lah kok iso ditarik? Aku masa urung. Oh, sampean niku kok ya malah Lagune sembarang. Ah, jan Mbak Lurah iki ubur-ubur ikan lele. Maksude? Liyane nyawer iki gak lali le. Kurang lele. Ayo Pak saiki Pak. Masa saiki Lagune Dan DJ C. matur nuwun Mbak Lurah, matur badut. Mbah, DJ ini sampun Mbah. sampun DJ, Mbah. anu Ya genane lho Mbah, anu kanca-kancane genane. DJ niku duit joget Mbah nggih. anak Musik noto musik ki cacah iki aku. matur Woi. nuwun Neng Dei. matur nuwun Alhamdulillah. Rezeki Awakmu nampa 500, aku 500, Terus aku ya 500. Wis. Rezekine awake Awake dhewe. betul sebab wong piye gelem obah bakale mamang Nah, iki pundhutane diaturke podang kuning. Nggih. Nuansane ben beda. Nggih. Mbak Oh, Sulis, Mbak Lilis, Mbak Pinten? Kunjung karo Mbak Diah. Sekawan. Heeh. Oke, Engko oke. bablas nyang gethuk kaya ngapa? Gethuk kali kowe iki nyapa to? Sik. Ya, krik iki sapa iki sing penggaweane iki? nyapa to Lah kuwi Mas Picis Raja Brana. Lah kok si campur ringkung to? Lho kuwi lah kowe ora bagian dari sajen to Lah kowe jare jaluk. Iki sesuk ning Jakarta bareng Pak. Lah aku nek ning kono dirubung semut piye? lah biasane kelakuanmu ya ngono kuwi lho Biasa kowe ngono kuwi. terus mbok go mulih Mangkane aja jahil-jahil to. Mangkane iku dikeki rezeki kudu disyukuri. Nah, Kon rezeki disyukuri. Ditampa. Krik. Padane tudung saji apa piye? Ndas e. Mustaka. Niki mumpung panjenengan komplit niki wonten pundhutan saking ibu-ibu dalasan segenap panitia Nggih, nggih. meresake prakmenan sarip tambak. Sarep Yoso. tambah jale dina iki. ceko Ya aku kang arep sarep tambah oso. Bangsa Walanda. Apa? Ya, put wirene lho kowe nyapur kono kok mas aku tak rono. Oh, rumah aku omong. Bangsa Walanda iki tano iki lho jenenge sarep tambah oso. Iki lho mbokmu nak ngenteni awakmu pirang-pirang dina tekan tidak enteni kok gak teko-teko totok kono totok kene totok Gentak. Nyambung, jangan tutuk gentak. Grupe ya iki grupe. Grupe yo asli iki ya iki. aku aran mbokne Sarip. Sarip, aku sing teko nak. sing durung ngerti-ngerti ya sing durung weruh-weruh yo iki lho Paiti Pendekar Hetan Kali Aku sapa? Londo. Londo. Walon Aku goleki Sarip friend. Ning endi Sarip? Sarip encok. Kakean kowe iki. Londo ya Sarip. Kamu jangan lari Sarip. Sarip. Bangsa Walanda apa? Sapa sing nguber-nguber awakmu? Londo. Aja kuwatir nak nek ana mbokmu iki ben pendekar nak. Apa iya, Mbok? Iya. Kon gak lali ta? Gak lali, Mbok. Tak ajari. Ya iya, Mbok. Aja wedi lek nglawan Londo nak. Iya, Mbok. Awakmu nang mburine mbok, engko lek Londo rene tak adepan. Iya, Mbok.
Lho, kowe sapa? Aku Pak Idi Rip. Saiki awak dhewe damai ae Rip. Ya wis. Demi membela keutuhan bangsa kita. NKRI Harga mati. En Syarif. Mbok kuwi, Mbok. En opo iki en omahe Syarif? Iya, terus kate lapo kon? Kon sapa kon? En aku En Mas utusan Picis Raja Brana. En Syarif en diundang kenduren, Mbok. Sarep Kok iso diundang keduwen kucuk. En aku en goleki Syarif. Syarif wis nentang karo bangsa Walanda. terus urusanmu apa? Kon nek goleki Sarep kon kudune iso ngelawan Mboke Sarep. En aku sapa ae tak lawan. Pokoke Syarif dina iki kudu tak petani. Pateni. Lah ya pateni. Endi Syarif? Goleki Sarep. Syarif. Sarep. Apa bantre ra mendingan iki? Sarep. Ya, Mbok. Iki lho, sing kate ya tepi awake. Rip. Apa? Aku wis mateni wong 5. Kowe londo ndi? Aku londo anyaran kok, Mas. Oh, alah yo yo. Lah kok cok wong 5 aku dhewe gak wedi ya. Londo gawanane bedil. Londo gawane bedil apa direken wong kene ora wani karo bangsa londo, En kowe kudu manut karo londo. Ana apa aku? Apa karepmu, Ndok? Arep tak rekrut kowe. Kowe lho londo apa iso rekrut iki lho? Piala dunia. Ngawur karo bangsa. Kowe apa? Kowe kudu manut. Ora gelem kowe tak Iya, kowe. Rip, Yang ngono nak, yang ngono aja isin. aku saiki kancamu Rip ning mburimu Rip. Aku wis duwe pusaka kang aran Garip. Baceman iki Rip. Aku ya kancamu, Rip. Ora iso. Kanca apa? Kanca apa? Cok. Pak aku ijol dapuan, Pak. Kowe apa? Apa? Sarip ae lah. Ya, ya. Jane kuwi apa jenenge Pak Idi piye to? Paiti iki kowe kancaku. Mari ngono terus kowe meniti akhire. Aku musuhe Sarip apa? Ya musuhe no. Mbok, suwe. Aku diuber-uber rondo, Mbok. Londo. Londo. Rondo, Mbok. Ora kapok lho itu. Aku njaluk tulung, Mbok. Ora kapok. Londo apa rondo to? Londo. Rondo ya, Pak. Pak. Rondo. Rondo. Aku diuber-uber rondo, Mbok. Gak melok-melok aku. Aku tulung ono, Mbok. Mbok, Apa nak? aku diuber-uber rondo. Diuber-uber. Iya, Mbok. Rip. Londo nak. Hei! Buriku. Mbok, Iya Londo, ono apa? sapa sing ngono? Sarep. Sarep iki, Mbok. Lho, Iki palsu. Sapa kowe? panggling aku. Kowe palsu. Sarep sarep gundul gak enek, Mbok. Ya ampun, kowe palsu. Iya, kowe sarep. Hei, Kon cek kurang ajare kon ngaku-ngaku. Cek wanine kon. Wanine kon. Aku wong delok. Masa wong delok mbok tuthuk. Yo bersalah sapa kowe? Hei. Aku mboke minggat kabeh. Ya. Iya le, kowe ampe dadi apa to? Jeleput iki. Pirang-pirangan dino anakku Sarip kok ora teko-teko to ya? Weh, geger! Geger! Malik! Mbok Sarip peno. Mbok Sarip. Peno sapa? Peno Mbok Sarip. Iya. Lah kok ndok omahe Sarip iki sampean Iki iki omahe Sarip, Mbok. Peno Mbok Sarip ta? Ngaku mbok kepompong dorong mbok. Kon mboke Sarip mbok. Lho sampean niku nek kene dikira maling kok. Maling omahe Sarip. Aku saka Bang Mekar kok, Mas. Wis gak. Wis elek. Elek, Pak. Lah aku atiku teratap kowe teko-teko. Hei, geger. Aku mesti arep mbok antem iki, Mbak. Dah. Bolak-balik diantem. Lah awakmu njaluk dadi apa? Aku wis setahun lho, Pak. Dek, kowe njaluk dadi apa? Kowe dadi apa? Sing aman apa, Pak? Duh, ya sing aman kabeh iki aman tergantung kowe iki sapa ora Aman ya dadi meja kursi. Masa ta? Heeh. Oh, benda mati ya aman ya? Aman. Kula dados meja. Ya, Oh, heeh. meja. Mbok Sarip ngono. Iki ora meja ora kaya ngene. Ora masaku wae. Oh alah Rek. Mbok iki pirang-pirang dino kok ditagih mbek Lurah Gedangan. Awak ngene iki gak teko. Mbok, Iya Rek. mesakne, Mbok. Meja mbok kaya ngono Ya nih. gak ono lho Kene, kowe Mbok. aku Kene, Mbok, saking kene, Mbok. angen-angen awakmu lho. Aku pirang-pirang dina digoleki jenenge Paidi. Kurang ajar Paidi.
Di, nak wani rene apa no Di? Aku ora usah mbok undang wis bakal moro ning omahmu Rip. Sabar Rip. Apa direken aku ora wani karo balik meno Ji? Saiki wayahe pendekaretan kali karo kulon kali. Ora mung kowe to Di. Aku ya ora mung kowe tok, Rip. Sopo ae wis tak paten, Rip. Ojo keker-keker ngono. Jone nangis. Ya apa? Ini drama masih berlangsung loh. Aku tadi meja kok malah orang. Kowe iki nyapa? Kowe geger ning dhuwur meja iki nyapa? Emosi memang emosi. Emosi yo ngono kuwi. Bebas, Mas. Bebas, ekspresi. Ekspresi. Makane lek milih iki dipikir. Nah, Dadi apa? Sing aman ki apa? Sing aman apa, Pak? Dalang, Pak. Dalang. Ha kene lek wani. Ayo wani nak pengen kualat. aja Pak. Aja tak jaga tolong aja. Kowe ngene lho Pak, kowe ngomong Pak Minto. Pak Minto. Kula tak niki serius. Niki kula serius, Pak. Kula tak menghibur khusus Kula tak warga. menghibur khusus, Pak. Iki lho warga kene iki lho menghibur warga kene iki lho. Iya, iya. Duit. Kowe duit maling kowe. Kowe maling kowe ya. Maling. Duit bocor meneh iki mau maling kowe. Seluruh tubuh ini aneh. Mengetokne duit, Mas. Mergo mbok itak-itakne aku terus dikei wahyu. Halo, berarti nak diajak metu duwite. Iya. Kene le. Takon ngidak-ngidak bojoku wae. Bosok. Lah piye to? Kok sing penting iki kowe iki bengi iki Nyapone. Kula diuber-berondo. Lah kudu. Gak melok-melok. Gak melok-melok. Ora kapok-kapok. Ah, Mas Berdil, kula tak nutuke Oke, lakon. monggo derakan. Panjenengan le matur dhateng Bapak Kades dalasan segenap panitia ugi warga masyarakat Sumberjo Kulon monggo. Pokoke kula niku setunggal anu macange, sementing masyarakat Sumberjo Kulon diparingi sehat, rezeki ingkang barokah, Mbah Lurah panjang umur, sehat sedanipun diparingi barokah-barokah, bakoh-bakoh. Wayange ya ngono, sing nanggap ya ngono, sami-sami mawon. Ngoten iki macange nggih. Ah, le Tadit ngadeka sak tembang pepiling tole Tadit naik panggung. Yo, kaya ngapa? Langsung dados.